sacorong dipangan codot timbyang orang bangur kulung ison podo kodang sambiyen ake urip ben popo ati iki kaya mung kanggo riko gedang rojo sacorong diperadeli dong sing percaya pedian dodo iki timbyang orang bangur kulung ison podo dong sing percaya pedian dodo iki timbyang orang bangur
sanggul nganggo cocok potong semok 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 potong semok di gelung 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 di gelung miring sapa kain kemerko mesti ngambung ngomong. Mbak Dini
kowe tenanan ning buri kowe adalan sing dhuwur tutupan sing ngisor tekangan nipis klimis ana lepisan mobil tibake silian ngalor ngidul kowe sasaran ngandalke manis omongan
Bunda Haraku. Iya Papa. Mama Hani nih ya. Lah ya. Masya Allah sih. Aduh semua. Susah. Buat apa? Susah. Susah itu. Tak ada gunanya. Buat apa? Susah. Buat apa? Susah. Susah itu.
sing misake pikir keden nenek sing wani bakal merusak hubungan iki pikir keden aku ora nrimakake yen enek sing kate misake info geger gedet